pabrik. Ya ora sak pabrik, sak daerah. Murah lho, 17.000, lek lempit kan 12. Kok modelnya padha lempet. Iya, tapi kan kandel. Lek lempit kan tipis, gampang ceklek. Iya. Lah kae lho sitok tak simpen iki kok pesenan TikTok shop pisan. Tunggale kuwi. Hai. Iki karek sitok tok iki lho. Heeh iki demong sitok wis tak kayak kene iki arep tak packing. Ya karek iki tok. Iya entek tunggale kuwi. Lek sing kuwi 15.000 bolong sitoke kuwi. Sore kandel kuwi lah, kuwi 15.000. Bah. Tindak pundi? Oh golek bako. Tunggale kae bos tak packing kuwi. Kuwi aku nganggo kuwi lho, Bos. Tapi ngungkalmu gayanan lampir sawet luwandep. Aja gawe gusi. Gawe lampir ngene iki lho, Bos. Langsam. Lah lek mbok setengah ngungkale setengah mbok angkat ya ndang peper. Tenan aku ben sore nganggo kuwi aku. Ning jok iki tak simpen ning jok. Arite. Lek neng ratan nek suket lemu no mandek. Tapi yang saiki ning ratan yo garing kabeh lho, Bos, saiki, Bos. Ya toh? Ora nek suket lemu lho, garing lho ning pinggir ratane marai. Aku nganggo kuwi, kari sitok wis pira ngono-ngono ae lho. Wong kari sitok ae. Tapi lho kari loro lah kuwi sitok wis tak delikne iki tak arep tak packing ngono ceritane iki. Bos, Yo. Pesenan wisan.